ana latir sawiji Prabu Darma Wasisa
Sigra bala kang tuminga acampu samya medali lir kathit wileting godo tublas ana satriya bagus mung ndingkluk nyawang karo ayang-ayange dhewe mara gage kowe sajarwa jenengmu sapa lan saka ngendi diwanungake iki bocah desa saka Jatisrana ngendi saka Jatisrana Wanagiri meni ora wewengkon Maespati kesete sesembahanku Prabu Arjuna Sasra jenengku Bambang Sumantri iya dasar para nyata kuwi sapa iki panunggalane Ratu Sewu Negara ingkang dipandhegani dening Kaka Prabu Darma Wasesa kowe takon kelawan aku jenengku Prabu Kusuma Widibya aku Prabu Dewa Denta ana wigati apa kowe nemoni karo Ratu Sewu Negara ngemapan ning Tapawates negara Magadai yen kena tak pringgake kanthi becik aku minangka utusane sesembahanku Sri Arjuna Sasra damar mancung cupeten anggenmu gawe geger gawe onar lan uga ngidak marang rasa kamanungsane wong Magodo apa ndok kira ora ngerti karo lorek ing pakartimu tata gelar Prabu Darma Wasesa kae bakal malakrama kelawan sekaring kedaton Magodo Dewi Citrawati nanging yektine mung bakal blengket sarta ngidak kamardikane wong negara Magodo mula janji Ratu Sewu Negara ora sumingkir mbok menawa ora nganti kentong subuh kelakon glundung sirahmu wah ngejak rame wong Prapayetna ngati-ati ilang nyawamu kandhane dewa mandi kodhong lan kadangipun awas oh ah
Ke gulumu ah weh oh. Pupuh kodo sigar sirahku Arang rancang tatung sawangan metu dhewe cek metu nek mumpung wonge mangkat
hilang nyawamu. Wet. Wet. Oh. Wah. Oh. Ayah. Mutar. Malaran gambok enak Nimas Ayu Winong Nawangsih juara 1 sinden tingkat nasional. Wong ngene limbukan omong ngembat Ratu Widarba Prabu Darmawasesa ketungguling Ratu Sewu Negara. Dengo leno praktek lampus. Semangkahan gros rusa sumpar lindru
Ranggandra sepira nya. Hot. Ah. Hey. Ah. Ah. Hey. Wow. Hey. Ah. Kaya wong setanen anenggih trajangi Prabu Darma Wasesa nggih nyemprawasa Bambang Sumanten mangkono mung sagedhakan parandene denidak tinekak janggane datan besawe bah nenggih Sang Sumantri mangkono rekatak kumilat Prabu Darma Wasesa ngasta wujudipun Candrasa nedya kajojoaken mring jantunge Bambang Sumantri ora kaya ingkang kliyang saka gegana nenggih Bambang Sukasrana Pramodar dadat napa? Wei! Ah! Sang reknaning hawana kadangipun kakang sing ndak tresnani Yayi Sukasrana babar pisan aku ora nglegiwa sajroning Sumantri wis ora ana tandha-tandha pangarep-arep urip meneh merga kaprawasa dening mungsuh jebul dewa paring pitulungan lantarane kowe Sukasrana sanadyan wujudmu gegilani kaya mengkono nanging atimu isi mutiara Kakang Mantri aku njaluk ngapura ya Kakang jan-jane aku mung pengin nyawang kowe saka kadowan mula aku ana ing gegana tak rewangi kemul mega men ora ana wong sing do ngerti anggenku ngulati karo panjenenganmu lan mesti wae saka gedene rasa tresnaku sajroning kowe nemahi bebaya mesti wae aku mbantu karo kakangku sing tak tresnani kowe Kakang Mantri. Iya aku banget matur nuwun lawan kowe Sukasrana Kakang Mantri. Dina iki kowe wis bisa nentremake negara
Magoda. Negara Magoda wis tentrem saka kamurkane Ratu Sewu Negara. Nanging ibarate wong gegawa ora saya enteng nanging saya abot. Tanpa beda kaya wit-witan. Wit kuwi yen saya gedhe lan dhuwur mesti saya banter angin sing nempuh. Ning waton oyote bakoh, oyote santosa. Oyot kuwi tegese tekad. Tekad sing suci mesti bakale ora bisa rubuh jiwa kasatriyanmu Kakang Mantri. Iya iya adikku. Sing tak jaluk mung pamujimu. Isih ana siji kewajiban sing kudu ndak tindakake. Ya kuwi mboyong sekaring kedaton Magoda Dewi Citrawati bakal dipalakrama Sri Arjuna Sasra ing Maespati. Nah, sing ati-ati ya Kakang, kowe sing ati-ati. Merga akeh pejabat sing tetel martabate ilang wibawane merga kesrimpet pinjunge wong wadon kejiret kotange wong ayu. Mula sing jejeg imanmu ning donya ki ora ana godha sing abot dhewe kedaba godhaning katresnan ya Kakang. Sang reknaning bawana Wanudya yutama ngambara ruming kusuma puji syukur kunjuk mring Hyang Agung dene Magoda wis uwal saka bebaya kisana aku Citrawati minangka wakile kabeh para kawula negaraku ngaturake panuwun lantaran sliramu ingkang nyata dadi dutaning adil memayu-hayuning jagat Magoda. Kawula nulinggih Sang Dewi. Yektosipun kula menika namung sadremi dados duta utawi utusan. Nami kula pun Bambang Sumantri abdinipun Sinuwun Prabu Arjuna Sasra ing Maespati. Raden Ayu yektosipun waleh-waleh menapa kalilan kula matur tebih saking Maespati. Kula dumugi wonten ing Magoda mriki. Kula sinampuran jejiban sepisan dados lantaran tentreming Magoda
sarana ngunduraken Ratu Sewu Negari. Dene ingkang kaping kalih wanter dawuhipun Sri Harjuna Sasra. Sumantri pinarintah amboyongi paduka sekaring kedaton Magoda Dewi Citrawati mring negari Maespati karana paduka badhe kapundhut garwa dening sesembahan kula Sri Harjuna Sasra mongko dados ibune tiyang sak negari Raden Ayu. Bambang Sumantri yogene babaring lelakon ora jumbuh kelawan gegambaranku nalika Magoda kinepung Ratu Sewu aku ngaturake nawala marang Prabu Arjuna Sasra banget panyuwunku supaya Ratu Maespati jumangkah nyarirani pribadi ambirat kamurkaning Ratu Sewu Negara. Nalika kuwi Citrawati wis sumpah ya mung priyagung ingkang bisa ngisas kawengisane Ratu Sewu ingkang bakal ndak suwitani donya prapteng delahan. Nanging yogine ripalungguhan iki dudu Ratu Maespati ingkang makarti malah sira Sumantri ingkang rampungi. Mula kang mangkono Sumantri jumbuh kelawan sumpah lan prasetyaku dudu Arjuna Sasra nanging Bambang Sumantri ingkang wenang malakrama kelawan Citrawati. Sing langit kelap-kelap katon lir incang ing alis risang maweh gandrung. Aduh Raden Ayu nyuwun pangapunten ingkang agung jumbuh kalian atur kula ing ajeng bilih Sumantri menika namung utusan saking Maespati wakilipun Prabu Arjuna Sasra. Nyuwun pangapunten pidana menapa ingkang badhe kula tampi menawi kula ngantos cumantaka tumrap lelampahan menika agengipun wani palakrama kalian paduka Raden Ayu. Sang Dewi menawi dinten samangke kula boten saged amboyongi paduka kinarya garwa Prameswari Nata Maespati. Aluwung kula entengaken pejah kula kinarya ganjel ampeyan paduka. Sumantri semono kasetyanmu marang sesembahanmu ing Maespati. Yen pancen kaya mangkono sing ndok karepake, aku mung bakal pasrah marang garising kodrat nanging mangkene ya Sumantri.
Dina iki Citrawati pengin bukti lan jagat saisine sing dadi seksi. Lamun to Ratu Maespati kadigdayane luwih unggul tinimbang abdine sing jenenge Sumantri. Aku butuh bukti lan ya mung kowe sing bisa mbuktekake Sumantri. Caritane satriya linuwih Kang Mardi mring kautaman tan pegat mring pangetine kula nderek mangayu bagya dening jengandika Bambang Sumantri kuwawi ambirat retu ingkang nimbrung wonten ing negari Magoda. Kula Patih Surata ingkang dipun utus dening sesembahan kula Prabu Arjuna Sasra ngawat-ngawati dumateng lampah ndika Raden. Gandeng ripalungguhan samangke Ratu Sewu Negari sampun sumingkir. Monggo enggal amboyongi Dewi Citrawati mongko garwa Prameswari ing Maespati. Aduh. Nyuwun pangapunten Raden Patih Surata. Saderengipun kula ndherekaken calon temanten putri dhateng Maespati. Kula nedya nyuwun senjata pitulungan dumateng jengandika. Kula aturi nyaosaken nawala kula menika dumateng sesembahan kula ing Maespati Prabu Arjuna Sasra. Mawanti-wanti lan wanter panyuwun kula sinten kemawon boten saged maos layang menika kejawi namung Prabu Arjuna Sasra. Lah surasanipun kados pundi? Monggo kula aturi enggal ngaturaken dumateng panjenenganipun kemawon. Wonten paribasan boten sah paribasan. Kula purun nindakaken Raden Patih Surata. Walah kala wae.
kudu ikhlas lahir batin aja nganti namuke kaya ngenteni kumambanging watu item sileming prau gabus hanenggih nata agung Maespati nggih nyangkranti wartane ingkang rayi nenggih Bambang Sumantri ingkang jumangkah mring Magoda goreh rongeh penggalihe kedadak kaya antuk soroting pepadang dupi mulat praptane nenggih Rekyana Patih Suraka ingkang dumrajeg tanpa laraban dene utamaning nata berbudi bawa laksana lire berbudi mangko ana ndak waspadakake Kakang Patih Surata ingkang suwan nalika semana jeneng sira ndak perintah ngawat-ngawati lakune Bambang Sumantri banjur kepiye kabul kawusanane Kakang aduh sinuwun kalilan matur sisip nyuwun gunging samudra pangaksami kula mboten maiben dumateng kaprawiranipun lare jati srana Bambang Sumantri sagedhakan kemawon Narendra Sewu negari sampun kocar kacir minggir saking negari Magoda nanging sak sampunipun badhe kula dherekaken kondur dumateng negari Maespati panjenenganipun malah nitipaken layang menika supados katur dumateng Paduka Sri Arjuna Sasra sinuwun Maespati Sumantri atur ninga sang putri Arsaka Citrawati ing Magoda Inarya Catukrama Pangkep cocok Pakermaru